tokoh wayang ing dalu menika samangkih dalang Ki Gading Pawukir Sena Saputra badhe mendhet lampahan laire Wisanggeni. Pramila saking menika tokoh wayang Wisanggeni samangkih badhe dipun pasrahaken saking Bapak Lurah dumunten dipun tampi dalang Ki Gading Pawukir Sena Saputra dumunten samangkih adicara ringgit wacucal sedalu natas badhe kapurwakan. Wekdal ing samangkih kita sumanggaken dhumateng Ki Gading lan warga seni karawitan warga Laras lan sumangga dhumateng Bapak Lurah kita aturaken. Ki Dalang Gading Pawukir Sena Saputra. Kula minangka batal wakil saking sedaya warga masyarakat Kalurahan Regi ngersaya dhateng panjenengan. Mugi keparenga mbabar ringgit purwa sedalu natas kanthi lampahan laire Wisanggeni. Mugi-mugi lampahing pagelaran Purwa Madya Wusana kalis ing rubeda nir ing sambikala. Sagung para kadang Suparsana Budaya makaten adicara Long Cinampen tokoh wayang Wisanggeni kanthi adicara menika lampahing adicara ing dalu menika kapenggalih cekap. Bebilih saderengipun kapurwakanan dumateng Bapak Ibu kawula ngemotaken sumangga kita jagi keamanan lan ketertiban adicara ing dalu menika. Salajengipun bebilih wonten taksih wonten papan ingkang taksih longgar sumangga kawula aturi lenggah wonten ing iringing pendhapa menika mboten napa-napa. Mboten ngirangi raos pakurmatan dumateng Bapak Panewu, Bapak tamu undangan sedaya bebilih para warga badhe ngersakaken lenggah sedaya badhe mriksani Ki Gading Pawukir mekaten. Bebilih menika ingkang saged kawula aturaken lan kawula ngengetaken bilih wonten ing warsa 2003 ingkang sampun lumampah wonten ing Bali Kalurahan Legi menika ugi dipun babar lampahan utawi ringgit wacucal ingkang nalika semanten kanthi dalang almarhum Ki Sena Nugroho. Alhamdulillah wonten ing warsa menika 2026 panjenenganipun Dimas Ki Gading Pawukir saged rawuh walih wonten ing Kalurahan Legi menika. Sedaya kalepatan saestu kawula nyuwun pangapunten kita pungkasi sarengan kanthi wawasan hamdalah kawula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng hamriksani ngantos paripurna. Usikum manafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ilahing Bung ilahing awigna mastu purnama sidam awigna mastu silat mlingguang jagat karana silan tondo kae sisaning bisana sono sinawulan kula paestu masil stantun lampahing Buddha jirantur tutur katelo tulat mrilebden paradya ulur situng apa para meneskara karena giya tuming jaman purwa wiri suda trengeng dirumodama pinardi tameng lata mangke tekap wasane gupita tanun renggeng pralambang matumpa-tumpa parma panggeng sang murengkata hanyarengi binukaning kondo yuwana ingkang sredya basuki ingkang kaesti murwane caritra saratri sinartan pangesti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan agung kami widilakon saratri mangke ingkang pinedhe saking bawon bukaning carita kang winastan serat Mahabharata nenggi ginelar dadya wujuding pagelaran ringgit purwa ingkang kinarya pralambang palupining agesang dina winasan ringgit purwa ringgit rumpaning panganggit purwa wiwitan ingkang wit mula bukane carita mangkono pinedhe saking piwulang suci kang karya sarana memulang sasomawit jangka panjangkane para pujangga tempat dadi ngrembuka manjing wujuding budaya luhung mira lamun kapratresna ringgit purwa memot tulodo wataka surya myang asura ingkang punate pada asura sirna dening rodaning Darmastuti iki mriku minangka adiling kang kawasa kang wireja jroning hukum karma sapa salah bakale seleh sapa gawe bakale nganggo nandur unduh prawira marganing sawarga nista marganing naraka dene ringgit purwa ginelar ngrumpaka lakoning jalma pramila peprasrene angremba isining bawana gelar pinandang embane tawang rada kang awing-awing teba kaesti minangka bumi blencong ingkang hanalayekti pasmon pinangka lakoning Surya Candra Hyang Kartika gending munyo minangka gambaraning swasana bungah lan susah keprak lan dodokan minangka cihna keketeking jejantung ingkang manjing rasa pangrasa wayang minangka paraganing sagung dumadi jejaring dalang kang murba lan misisa senajan yektine dalang pribadi pinurba mring purbaning Gusti Kang Maha Kawasa anyara anyarengi ing mangsa kala kalaning pagelaran ginupedak sadalu mangke pundhita ingkang miwing gupita anenging loko bawana ing pakayangan jumring saluka marma sirebut jumring saluka ikti katon ngalelaning pucuk ing Haldaka kawarya sing sorot ingkang hangranuhi Sulaya tuhu papaning para Jawata kacarita duk natkala purwaning jaman jagat pinrang dadya tiga candaning kadyantinga kuliting tigan alam marcapada lawaraning tigan utawi kuning tigan sinebut alam sonya ruri dene kuning tigan alame kadatan madyapada kinarya pandugining para jalma manungsa sonya ruri papaning karamianing para jim priparayangan kadewatan kinarya palermaning para dewa marma kinarya pirasake Jawata lan jim priparayangan kena pirasake tunggal sangka siji paran tuwentah rengganing Suralaya tanana ing Marcapada ingkang amiriba sadaya papan dumadi saking cahya daru kluwung yen soroting prabangkara kang dumadi sarana panguwasaning cipta pilih jalma manungsa ingkang bisa nyumurupi endahaning Suralaya muhung titah ing katarima ingkang kawuhangin pipi kaendahaning jungkring saluka
Lah sinten ingkang kinaosa dadya sesembahaning para Jawata inggih ingkang menang Purba tanunang minurba wenangami sesa kena wene sesa yekti wisik Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Mautawal Walujwa ya Sang Hyang Pramesti Guru Sang Hyang Utipati Sang Hyang Caturbuja Sang Hyang Nilakanta Sang Hyang Aliran Wanda Sang Hyang Samba saha jejuluk Sang Hyang Jagat Nata mula wisik Sang Hyang Jagat Pratingkah saking denya sampun ngawuningani mubah musing titah pramudita mila wisik Sang Hyang Mautawal Wujwa dene wis menang daya kekananing Jawata kang amisesa wisik Sang Hyang Pramesti Guru awit dados sembahaning titahing ngardi guru wisik Sang Hyang Utipati dene mengku sampurnaning titah Bathara wisik Sang Hyang lengis saking apus ambeanipun setunggal wisik Sang Hyang Caturbuja dirastanipun sekawan wisik Sang Hyang Nilakanta awit tengah kanggongan ciri belang pethak wisik Sang Hyang Nanduwana karana kagungan siyung kados raseksa jejuluk Sang Hyang Samba saking sigiting Citranira marma wisik Sang Hyang Jagat Nata sanyata ingkang menang menggone Tribawana inggih punika jagat ngandhap jagat madya lan jagat luhur wauta sawisnya Sang Hyang Jagat Pratingkah mungguing samadyaning bali Marcukunda lenggah wonten salebeting Abra Markada mawa pinasake Abra Markada urup mawa pas katon pating malanjur nggih wangganing para Jawata inggih sesepuhing para Jawata ingkang wisik Sang Hyang Narada apa parep Sang Hyang Kaneka Putra saha para putraning Sang Hyang Pramesti Guru nenggih Sang Hyang Indra kesambet Bathara Aswarudra Yama Dipati Samba Brahmahanda Srenggani Dewa Sumarmo tuwin penyarian pepak para panaging Jawata para Hyang Bathara kadhi ambludak angebeking pananggilan amblabar dumugi ing pakayangan ing salebeting para Hyang minanggil kadya datan kumedhap Samadra kasaruya sing Sang Hyang Jagat Nata apa pratandaning wiyos swaraning Kangsa Lokananta mangkang bebarungan lan swaraning sapi gumarang sinauran swaraning Kawah Candra dimuka kadhi angontrakna ing kadewatan dadi pangudas maring dringkang dereng kababare lisan
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna Sepak puspiteng udyana yang manjara saroro ranggeng manik narata ana Abra banyu kang sumirat kanyaring keca kaliwaran lereki raci sirik dadit wimpo kekanto mrih inggit katiuping sang mirana mondo sabaran mangambar gungas gepegi jroning pasewakan tandiya Wong estu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah wonten bali Marcukunda Manik ingkang rai ngaturaken pasegan panakrami kunjuk wonten karsanipun Kakang Resi Kaneka Putra Kakang Resi Narada prekencong maruda yang pak pong bu bolong kali cuti sama si gawe. Nok niki di tansah pinayon kawidatan ing sampikala wiswanipun ingkang raka. Ing sudha mangudal-udal wonten ing bale Marcukunda Manik Titi kalenggan menika. Sahasung pambagenipun Adi Pramesti sampun kula tampi karya bombong raosipun manahipun ingkang raka. Namung keparenga kula ngaturaken Budi astawanipun ingkang rawa kunjuk dhateng Adi Pramesti Bathara Guru.
kula tampi karya bumbung ing manah Kakang Narada. Mugi kasekecakna enggenipun Jayandika lenggah Kakang Narada. Inggih. Ya ampun mboten kirang prayogi wisanipun ingkang raka ing suduk pangudal-dal wonten ing Datulaya Bali Marca Kundamanik. Ingkang lenggahan samangke Adi Pramesti. Apa dene sira penyarian Atmaja Ulun padha prayogakna nggonira padha ngadhep ana ngarsane ulun panyarian kawono ninggih Rama Ulun. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Ulun. Sawan kula manggih. Sawan kula boten manggih alangan setunggal punapa tuwin sampun boten kirang sekeca anggen kula sawan ngabiyantara ngarsa paduka Rama Ulun sanggepan jagat giri pratingkah panyarian. Ulun tampa karya bumbung ing tias ulun ora liwat pangestu ulun wae. Tumrap jeneng kita penyarian kula pun dinadosna jimat paripe mugi andhaena ing kasantosan. Indra Bathara Surapati prayogakna nggon kita ngadhep ana ngarsa ulun Bathara Indra. Kawula noni Rama Ulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Rama Ulun. Namung kepareng ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka Rama Ulun Bathara Guru. Ulun tampa karya bumbung ing tas ulun ora liwat pangestu ulun tumrap jeneng kita Bathara Indra kula pundi dados jimat handayana ing kasantosan Rama Ulun. Yamadipati prayogakna nggonira ngadhep hai kula nok inggih sampun boten kirang prayogi sawanipun ingkang putra pun Yamadipati. Namung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten pepada paduka Rama Ulun. Yamadipati ulun tampa karya bumbung tias ulun ora liwat pangestu ulun enggal tampanuna Yamadipati kula pun dados jejimat handayana ing kasantosan Rama Ulun. Saratane kabeh para durandara para widodara-widodari jawata para apsari ingkang padha ngabiyantara ing titi kalungguhan samengku. Jeneng ulun nedya ambabarake wigatine pepanggihan ana Bali Marca Kundamanik Yamadipati. Menapa ingkang paduka dawuhaken badhe kula tandhingga jimat Hyang Adi Ulun Yamadipati. Iya Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Boten wonten ingkang pantes kejawi namung Jayandika Kakang ingkang kula kanthi sarembak wonten madyaning Bali Marca Kundamanik menika Kakang Narada. Nggih, nggih. Samuka raos sing manah ingkang raka ing suduk pangudal-udal dupi kula nampi sabda pangandikaning Adi Guru bilih ingane kalenggahan samangke ingkang raka tumuli katimbalan suwan. Menawi kawedharing kathah tumunten kababar wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi Adi Guru badhe ngrembak perkawis jagat ingkang kados pundi. Ingkang raka ing suduk pangudal-udal nedya manglongaken janggane ningaken Karna Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, punapi Adi Guru? Mesti iki mawon Kakang Resi kraos swasana wonten madyaning kayangan menika Kakang Narada. Menika saking dayane menapa menawi keparenga kula jumadeng dawuh saha kula kepengin ngertos saking mandika paduka Kakang Resi Kaneka Putra. Ya dalah. Lho sewu lho Adi Guru. Menika menawi titah nyebataken kula menika nguyahi segara. Liripun kados pundi Kakang Narada dawuh ingkang kados mekaten. Kakilawan menapa Adi Pramesti Bathara Guru? Menika dados dewa-dewaning para dewa sampun malih kok titah sawantah. Nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten panguwaos paduka tartamtu panjenengan priksa mubah mosi ingkang titah ingkang mapan wonten ing Majana Loka. Nah sebab menapa namung perkawis gara-gara kemawon Jayandika dangu dhateng ingkang raka ing suda pangudal-udal. Menika lak naminipun panjenengan menika
Mboten dangu nanging nyobi dhateng ing neraka. Kakang Narada ingkang dados kami tuwane wonten kayangan menika sinten? Boten sanes kejawi namung Kakang Resi Kaneka Putra. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun ngrumiyini dhateng pangaosipun kami tuwaning kayangan ingkang angka kalih nadyan ingkang rayi menika mangertos menapa sebabipun gara-gara ingkang sumundul wonten ing kayangan nanging nuwun sewu Kakang Narada sampun kawiyos ing lisan ulun ingkang damel cangriman boten wonten jamak limrahipun ulun ingkang batang cangriman pribadi Kakang Narada. Dalah nggih. Menawi dipun kemarengaken radi mengsut anggen kula ngabiyantara wonten ngarsanipun Sang Adi Pramesti. Kula sumanggahaken Kakang Narada. Sampun ngantos duna dungkap anggenipun paduka nampi dhateng aturipun ingkang raka ing seduk pangudal-udal saha sampun ngantos jawan anggen kula munjuk atur wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula sumanggahaken Kakang Narada. Nuwun sewu lho, Dik. Sewu kalepatan ingkang raka tadah wadana mboten nama kula badhe amulang urut dhateng Jandika Adi Pramesti jer pangmaos sawetawipun wonten jagat menika dipun asta dhateng ngarsanipun panjenengan Adi Pramesti. Ewa semanten ingkang raka katimbalan sowan munjatur sasaget-saget kula mboten ketang lungsu-lungsu menawi derek udo. Kakang Narada kula sumanggahaken dhateng ngarsanipun Kakang Narada. Lah nggih nuwun sewu. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayangan menika saged kula wirang dados pinten-pinten perkawis. Dados pinten-pinten bab. Gara-gara ingkang gegerake kayangan ingkang persasat kayangan menika gonjang ganjing menika dipun sebabaken setunggal gara-gara ingkang paling awrat inggih saklangkung awrat menika menawi wonten titah ingkang nggadhahi gegayuhan ingkang ngungkuli dhateng pangaosipun para Jawata. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Tuladanipun menapa? Tuladanipun dok nalika wonten Narendra ing ngiling loya inggih ngiling Wasinaga Racana kaliyan Patiskipun nyuwun widodari Betari Gagar Mayang nyuwun supados dados jatuh kramanipun ing atasipun widodari punika sampun jodho dawuhing para dewa teka titah kumalancang badhe nyuwun mandhapipun widodari la menika dadosaken gara-gara satemah dados gonjang kanjing menika gara-gara ingkang saklangkung awrat bejanipun nalika semanten Adi Pramesti miji dhateng putra ing Jodipati inggih menika pun Jabang Tetuka inggih si Gatotkaca dhateng kayangan saged padhang trawangan sumingkir mendung nglimputi kayangan Suralaya menika saking pangartinipun Prabu Nagaprajana kaliyan Patiskipu. Inggih Kakang Narada. Wondene gara-gara ingkang angka kalih gara-gara ingkang ngantos munduling ngawiyat ingkang dadosaken geger kayangan panas menika perbawane gara-garane Pendhita Tapa satriya Musubudi nglampahi Tapa Brata menika saged ugi dadosaken geger madyaning kayangan Suralaya. Awit kegiatanipun tiyang nglampahi Tapa ngantos mundul wonten ing ngawiyat menika saged dadosaken gara-garaning kayangan hawa panas ngantos munduling Suralaya. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Wondene ingkang angka 3. Nyuwun pangapunten Adi Guru, nyuwun pangapunten. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayangan menika nuwun sewu, boten saking pangartinipun titah. Namung wonten salah satunggaling dewa ingkang tumindak Angkara Budi Candala menika ugi saged andadosaken gara-gara wonten kayangan. Nadyan boten kawiyos sing pangarti tuwuning lisan marandene dipun ndem wonten ing batos menika saged ugi andadosaken gara-gara amargi dewa menika mboten kenging tumindak ingkang ngawon dewa menika kedah tumindak ingkang sae lair batosipun kedah suci saengga saged dipun tulat para titah ingkang mapan wonten ing jana luka menawi dewa pakartinipun sampun mboten sae nadyan nembe niatke mawon badhe menggok margi ingkang Klentula menika ndadosaken gara-gara. Nah wila gara-gara wonten kayangan menika saged katandha setunggaling menawi wonten titah ingkang panyuwunipun ngungkuli para Jawata angka kalih wonten satriya
Pinandhita nglampahi tapa menika ugi saged dadosaken gara-gara ingkang angka 3 menawi wonten satunggiling dewa ingkang anggadhahi pakarti ingkang boten sae nadyan menika nembe dipun batos kemawon saged dadosaken gara-gara wonten ing kahyangan Adi Guru. Nun sewu Kakang Resi. Lajeng samangke menawi miturut jandika Kakang Narada gara-gara wonten ing kahyangan menika dipun sababaken saking menapa? Menapa wonten titah ingkang badhe nyuwun satunggiling praboting kahyangan ingkang nglangkungi dhateng para Jawata? Menapa wonten pandhita satriya lompah tapa? Menapa wonten satunggiling Jawata ingkang gadhahi gegebengan nanging boten kaya sing lisan namung dipundhem wonten salebeting batos? Nuwun sewu lho sampun ngantos kula menika mangkahi dhateng panguwasipun Adi Pramesti Bathara Guru. Namung matur menapa wontenipun. Inggih Kakang Narada, inggih. Nuwun sewu lho, Di. Menika wonten sokanipun Mandya Brari Durga kanthi badan wadak. Mangka sintena kemawon menika manawi minggah wonten kayangan mboten dipun keparengaken kanthi badan wadak. Nanging Durga menika sowan kanthi badan wadak nggih kula pitados radan Durga menika dados dewaning panggoda pangrencana nanging menika dados geneping para dewa nanging nuwun sewu kayanganipun mapan wonten ing jagat raya. Mila Durga sowan menika nggih kedah badan sukma. Nanging kula sanget dene Durga sowan ngabiyantara wonten ngersa paduka Adi Bathara Guru kanthi badan wadak nuwun sewu. Mbok menawi gara-garaning kayangan inggih dipun sebabaken sowanipun Permoni kanthi badan wadak menika kala wau. Kakang Narada mekaten. Inggih, Dik, inggih. Ingkang mekaten katimbalana menapa wigatosipun Pandya Brari Durga sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi wonten wigatos tumunten kadangu supados samangke sampun ngantos saya ndadra wepanan ingkang tumanduk wonten ing kayangan menika Adi Guru. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kula aturi samene sawetawis kula badhe andangu dhateng Bathari Durga. Kula semanggaken, Dik. Kula semanggaken Adi Guru. Permoni mara gage maju sira sowan ulun mboya mangerteni ana wigati apa lan darbe sedya. Darbe sedya apa mara gage maju kene Permoni. Ulun nimbali marang jeneng kita Pandya Brari Durga. Andra ingkang Wiswitarum kasilring samira nomre Sekar gadung ko as kananyo Maweh raras retnaning driya Permoni padha kanthi rarja prapta kita ana kayangan Suralaya Bathari Durga. Ora pasang kaliman tape direpeh ngedun sumawing tamang tuang. Direpana ing tolak manuk kulun keparing kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk wonten ngersa paduka Mbah Adi kulun. Ya Permoni usulun tampa karya bombong tiasulun.
ora liwat pangestu ulun tampanono permuni. Kula pun tinggal jimat, endahan ana kasantosan kula. Nah, ora kencang. Warudaya Pak kali cudi sapa sing gawe Durga. Padha kanthi harja prapta kita Pandhawari Durga. Wis tepat duka 50 narada wilujeng lampah kula bakti kula kunjuk. Ya lunta makarya bombong ing cas. Ora lewat prayogana nggon kita ngadhep ana ngersane Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging ngestaken dawuh Durga, wonten tinimbangan. Ana wigati apa dene jeneng kita suwan mongko tanpa tinimbalan. Yen to darbe sedya mara gage matur ingkang kanthi trewaja. Sedya kita apa lan niat kita kang kepiye matur wiwit purwa madya usana. Samdang aja nganti ana kang karempit Pandhawari Durga. Anggen kula kranta-kranta menika kula namung gagas dhateng gasang kula. Durga, nadyan kita urip ana jagat nanging kita iku klebu peranganing Jawata. Mula apa to kang kita gagas teka kita wujud. Kadewataning kita katarungku kelawan kadonyan. Inggih, mboten perkawis anggen kula mapan wonten ing jagat raya menika kula tampi kanthi ikhlas pulun. Nang semanten aku sampun pinten-pinten dinten menika nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa dhateng Paduka mangati pulun. Ya kita bakal nyuwun prisa apa permoni? Napa Paduka mangati pukulun menika tasih ngakeni menawi Dewasrani menika putra Paduka mangati pukulun. Durga, nadyan dikaya ngapa Dewasrani kuwi wiji ulun. Nalika jeneng ulun pepasihan kelawan jeneng kita, mula Dewasrani kuwi Atmaja ulun. Bat. Nanging ati men gesangipun Dewasrani tebih kalian sudarmanipun. Ingkang pendak dipun poten namung kula, pendak Dewasrani menika nggadhahi pepinginan namung kula ingkang dipun tangisi. Kula menika awrat anggenipun nyangga dhateng jejiban dados ibu ingkang tansah caket kalian anak kula pun Dewasrani. Dewasrani darbe pepinginan apa Durga? Mugi dados kawuningan bilih samangke Dewasrani badhe mungkasi jejaganipun pulun. Ung ilahing astu nama sidam. Durga, wonten pangandikan ngadhawuh yen pancen to Dewasrani bakal mungkasi jejakane tegese bakal nambut silaning agama mengku sawijining putri. Durga, mara gage matura putri ngendi ingkang dadi lenging cipta sarta dadi wating katresnan si Dewasrani. Ulun minangka sudaramane ulun ora bakal isa lumuh ngentasi perkara. Ulun bakal tanggung jawab perkara iki. Bat menika ya saking pangandikan Paduka ulun piyambak lho ulun. Ya. Ulun kang wis kepareng paring pangandikan marang jeneng kita. Ulun bakal tanggung jawab. Mbok ana apa kang wis ulun ngendikake kuwi kababar dadi kasunyatan. Kabeh mesti kasunyatan Durga. Terus wonten apa pindan ulun? Nek tetelo mekaten dadosaken bombong raos ing manah kula. Iya mara gage matura. Putri ngendi ingkang dadi wating ati Dewasrani Durga? Sareng Dewasrani kula desek rembak. Piyambakipun walaka kalian kula matur menawi wonten wanita ingkang dados wating manahipun Dewasrani. Boten wonten widodari ingkang dados wating manahipun Dewasrani kejawi namung nuwun sewu. Inggih, menika widodari saking kayangan Dresila Geni. Inggih. Ing kayangan swarga Dauna inggih menika atmajanipun Bathara Brahma inggih. Menika pun Dresana lho pulun. Menika ingkang dipun jangka kalian Dewasrani. Kula sampun maring pangandikan bilih. Dresana lho menika sampun winengku dening pun Janaka nanging nuwun sewu pulun. Dewasrani malah badhe ngentengaken pejah gesangipun menawi boten kasembatan dhaup kalian pun Dresana lho pulun. Caca mun tabler kena tap duko ya sinipe netra gocang undarandir hidupnya mangolo
cokro watani rombranang kaya kembang ora wari